setunggal kiprah kan ngajeng pada bendera mriki nggih. Langsung mubeng ngoten Mas mengke Mas. Sing sebelah kilen ngadeg idul kabeh, bakil ngadeg idul. Tetep nek idul ki Mas. Sing sabar. Sing kuat tambah kuat. Ayo SMP satu mawon. Ayo SMP satu barang. Gas. Gas pun kersane mlampah pun ngoten mawon niki urutane. Simo Murang Jaya saking Desa Karangan. Matur suwun. Ude Suramenggala sing niki lenggah sedaya. Saking rentang nempel matur semanduun bose Mas Nugroho BRC Yugo Yugo rentang nempel matur bawun. Ayo bentuk dorong lenggah Cahyo Mudo saking Hulu Kidul sing tengah jeng lenggah. Ayo singo budikan. Iya ngono. Ora sah kesusu bakune cepet. Cepet. Singo Magula Yudo Suberjo. Ayo ngono. Oh ya. Bos. Anteme gas. Jos. Oke. Jos. Yo. Mang Bolo Kido Puto. Yo, sikil juaranya. Masuk Mas Putra Jolodong. Iki lho, ayo dong. Mas Putra, jos. Sikil juaranya. Maju aman kejuaraan. Kudu aman dong. Yo. Matur suwun Mas Putra. Mulya Jaya. Arek Partian Balong. Jos, ayo ber. Antem ora bisa gas yo. Ayo bisa gas. Tak potong seket ora bisa gas. Bisa gas. Yo ngono. Yo. Ayo langsung Mas Doblo. Desa menika Singo Mulya Utama, Desa Karangan. Matur semaran nuwun Mas Didit, Mas Toko. Gas, yo bisa gas. Yo dulu bisa gas. Yo. Singo Mulya Utama saking Desa Karangan. Matur suwun Mas Didit. Yo. Sino Soreng Gono saking Desa Dadapan. Jos. Yo. Saking Desa Dadapan. Yo. Das ngono. Anjuh dene sesuk ae. Akune ora sak kesusu. Akune cepet. Yo. Iki sampe iki. Tonggo Jaya Desa Sejarah. Jos. Yo. Bisa tas. Ora bisa tidur. Ayo silat.
Desa Sejaran matur suwun antem der Raden Dito Manggala saking Desa Ngendut yo ngono lho yo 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 ya pisan kas mesti ora ngono yo pisan kas matur suwun Raden Dito Manggala saking Desa Ngendut ayo iki saking Desa Tatung ayo pas sik selagi obah ditok nesik ayo Mas Putra yo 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 Singo muda saking Pedas Padak rodok maju awas kayang rodok maju satu bisa gas antem denger jos yo dulu bisa gas seret yo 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 Pedas Padak matur suwun jaya kenapa matur suwun Desa Ngrakat cilik ora kurang bakal ber jos yo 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 kayak deh bisa gas tulung mas kakak di tengah lapangan tulung rodok minggir mas dan podo iso delok mas tulung lek delok dorong mas mas delok tulung rodok minggir mas dan kesane penak mas delok mas saya tengah lapangan tulung bersane kanca-kanca beneran global 6.000 monggo teng ngajeng mriki sing pojokan bakal pojokan mboten apa-apa sing lenggah mboten apa-apa sing adek niku sing lenggah mawon bersane mboten apa ayo sing adek-adek kok dan kersane sami di ageng gawe desa gula yo yo bato badake sing madhep mriki sampai arah mriki wong tengen sing tengah sing delok sing kidul ben eruh ben ketok reoke nek koncokan etan karo kulon tok ae nah ya ngono sing tengah dikosong nek bato sing tengah matur suwun Desa Purworejo desa mriko Mas Ajis pisan Ajis sing tengah dikosongi ora diparkir merak sing kok kidul genro
sayang aja duwe dadak. Lah kae kon kalih kae Mas, kon maju. Wah sing gitu kan roh. Desa jalan. Oke. Ya dikondisikan. Sip. Jogate sesuk ae langsung gas. Ya. Desa Karangmojo. Matur suwun, iki Mas Modin iki. Ayo Mas Modin. Yo. Apa TK? Yo. Ayo Mas Modin. Yo, gas. Jogate sesuk 10 menit kas kukup. Ya, bro. Kiai Suro Kenanga sak dulur saking Tanjung iki Mas Sahrul iki, Taiwan iki. Matur suwun. Akeh sedulur PSAW sedulur Taichung Taiwan iki sponsore Mas Sahrul iki. Oke. Rojeng Balong Indonesia. Yo. Parkire pokoke utang karo kula tok ae. Rodok kanan Mbak To. Jagake rodok kanan, parkire sebelah kanan terus lah ngono, sip. Sing kidul terus sing kidul. Rojeng Balong. Gas, ya ngono lho. Ontran nih. Sore yang mijil. Oke, bisa tas yang buka pintu. Sore yang mijil. Yo. Yo. SMP 1 Balong. Ayo, apa TK der? Ojo lali. Langsung gas. Jos, yo ngene iki lho. Yo ora apa-apa. Ajar ya. Ayo. SMP 1 Balong. Seto Tulak Joyo, Desa Karangan, jos, ayo Mas, yo. Seto Tulak Joyo, Desa Karangan, jos, apa TK, jos, yo. Oh iya. Yo. Ude Suranenggala. Asaking bawah ngapel rendang. Ude Suranenggala. Matur suwun Bos Kino. Yo, jos boy. Sego Yugo, rendang ampel. Ayo Mas Bud. Yo.
yo Mas. Matur suwun Mas Budi, semangate jos. Jaya muda, matur suwun. Ayo nyapok ae, doyak nyapok ae. Ora nek aturane koyo rono kae. Sejarah 10 menit gas. Mas. Sing Manggala Yuda. Sumberjo. Matur suwun. Ayo 10 menit lagi. Persiapan gajah. Abang itu Manggala Ibu Kuto. Oke jos singkir juaranya Mas Putra. Juaranya Mas Putra. Ya ngono lho. Ayo sing kuno ora apa-apa langsung medal mboten ora apa. Ditelasne saka tang iki karekan. Yo. Iya Mas. Heeh. Ayo. Iya Mas, betul betul iki. Nyun sewu, iki di anu jeneng dalan di alon-alon Mas, alon barong. Alon. Mas, sing wis atraksi langsung metu ini. Ayo metu. Bukut ya, sing wis atraksi langsung bukut medal pocokan etan nggih. Iki disukani dalan. Solae sesuk yo. Yo. Kene iki dalan, ampun didekne wonge, kene iki dalan. Dalane. Ayo langsung metu Mas. Jagapan. Sip, oke. Itu apa lagi? Awang Bracaya, Desa Sejarah. Yo. Ayo langsung metu Desa Sejarah. Yos, oke Mas, masuk. Aking Dipo Manggala. Desa Kendut. Ayo langsung metu lagi Mas, medale dalane Mas. Ayo baca, dituntun baca. Iya ngono lho. Saking Desa Tanu. Iya. Ayo. Apa TK? Iyo. Yo. Yo langsung medal ya. Sing muda. Apa Bes Panda? Yo. Lek sir medal mriki dadake medal mriki. Ayo langsung. Ya terus potongan Simogati saking Desa Munang. Gas, kayang lagi ya cek. Yo. Ya ngono lho. Ayo langsung. Ayo persiapan. Desa Majang. Emas ya.
bisa gas. Ayo, ya kok silo muncul langsung pedal. Lewat lagi mas. Mas metu lor, metu lor. Purworejo, matur sumanun. Medal pergi, ngalor. Ayo gerton. Os. Oh. Iya. Yo, tarangan. Katuraken Gupanuwun Bojo Katur Watong Koro Pandemen Reyok Ugi Pagi Palreyok sak kecamatan Balongur Hilir Gumanto Kajane teko iya